saiki nek pancen kowe duweni niat arep nggayuh, arep ngukup wujuding Wahyu Senopati ngadeka. Ngadeka aja lingguh kaya bayi wingi sore, Gatotkaca. Kakang setuju. Nyuwun pangapunten paepaksa kula kedah wantun kaliyan panjenengan ora sah dadak kowe basa. Cetha jroning atimu kowe ora seneng yen to aku arep njaluk kanugrahan sing wis arep kok tampa. Ayo. Raden ana ning kene ditentokke Gatotkaca apa Setija sing tekaning mati. Mati dhewe aku. Angger Prabu Setija ingkang paman pun Pancatnyana kula jumadung dawuh nggih. Ingkang abdi pun Yayagriwa kula jumadung dawuh, ingkang abdi pun Ancak Ugra kula jumadung dawuh. Paman Patih Pancatnyana kula wonten dawuh. Mangertya Paman Patih. Wektu dina iki nggonku njaluk wujuding kanugrahan Wahyu Senopati kelawan Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok jebul ora kanthi kanyana-nyana nek semono Rama Prabu Kresna ngudaneni wong dadi panjalukku panjenengane saguh nggayuhake wujuding Wahyu Senopati. Nanging kuciwaning atiku babang nglayoni jujulan usuli praptane Antareja sing sawanana ing kedhaton negara Ndarawati ngandhake yen to dhewe bakal mboyongi rawuh Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna menyang negara Ngamarta. Sing ora liya wigati ya mung bakal mapak tumuruning Wahyu Senopati sing bakal digayuh dening kadangku Pringgondani. Parang patuko kados pundi nggih Paman Pancatnyana. Lan ing sak mangke sedaya wadyabala ing Raju Tresna kula aturi angepyakaken Kimpul Gajah Gelaring Singa Barung ngunduraken dhumateng praptanipun kadang kula Yayi Antareja ingkang mapan wonten Prajanegari Ndarawati menika Paman. Latala inggih inggih. Menawi tetela kersa paduka kados mekaten lilanana ing sak mangke kula badhe nata gelar barisipun para wadyabala ing Raju Tresna. Lajeng mangkatipun para wadyabala minjang menapa ora ketang sambara bocah lintang mangkata dina iki. Latala ngestaken dawuh bidalan boten ora sah kesuwen. Iki mau wis wiwite kewengen. Inggih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit madal pasilaran Ger Prabu.
Mawalindu bumi gonceng kumalu kuntur katok kumalu kuntur katok Kakang Mas Koko Prabu Setija Bumana Rakasura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu ya Antareja kowe ngaturke bekti kelawan aku tak tampa ora lewat pangestuku wae tampanana Antareja nggih sampun kula pundhakarya jimat maripi wonten menapa Kakang Mas Setija Bumana Rakasura pangadang kelawan lampahipun ingkang rayi ing jangkar bumi Setija wonten dawuh yen kowe manut kelawan pangandikaku kowe manut aturku kowe tak jaluk wektu dina iki kowe baliya marang para Pandhawa tak jaluk wektu dina iki kowe baliya menyang negara Ngamarta lho liripun kados pundi dene paduka paring dawuh kados mekaten merga wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna duweni kewajiban liyane sing luwih wigati sak liyane nggayuhke Wahyu Senopati kelawan kadangku Gatotkaca mekaten iya kula gelem ora gelem wektu dina iki uga kowe kudu bali kowe kudu lunga saka Prajanegara Ndrawati Kakang Mas taunana windanana kula mboten badhe wangsul wonten Prajanegari Ngamarta menawi mboten sareng kalian Wa Prabu Ndrawati sinaosa ing sapangke Wa Prabu Ndrawati nggadahi kewajiban sanesipun kula nenggani sak rampitipun kewajibanipun Wa Prabu Ndrawati kowe ora kena tak elikke kowe wangkot ora kena tak kandhani kowe ora kena tak balekake nek ngono aku tak bloko karo kowe bloko suto blak utang terus terang yektine aku sing nutup-nutupi aku sing aja-aja kelawan Kanjeng Rama Prabu Ndrawati supayane ora sak biantu kelawan Gatotkaca mergo mangerti Antareja wektu dina iki uga Wahyu Senopati sing ngukup ora liya kejaba mung bakal nalendra ing Traju Tresna Prabu Setija Bumana Rakasura mula kang saka kuwi tekamu eneng kene iki bakal dadi kelip pepalang nggonku bakal nggayuh wujuding Wahyu Senopati Antareja Jaja muntap lir kentap tukaya yasine piyen sinabet mring sagedheng murup dadi dahana ila dalah ketok gedhoanmu ketok lorengmu Kakang Prabu Setija ya sing gedhe pangapuramu yen to aku ora ngabekti karo kowe yen to aku ora basa nglawan kowe mergo yektine prasetyane Antareja yen to bali ora mboyong kelawan Wa Prabu Ndrawati luwung mati ning Prajanegara Ndrawati tak wujuti ya ayo nek pancen bareng njajal marang kadigdayane Bumana Rakasura ayo maju jangkah ora bakal tak tinggalon sat kelakon mati eneng kene marganing patimu Antareja sing olena mrapteng lalis Kakang Prabu Setija Antareja mundur paman pate nembe sepisan majeng kok pun mundur nggih niki mangsawang niki saka upil niki lajeng nyambut gawe Wiladala kados pundi menika paman sampun sampean mangkendel kemawon lajeng Kakang Prabu Setija kula sing nandingi lho
mengke menawi wonten dukanipun Prabu Ndorowati nggih kula menika sampun medal saking Kasenopaten Negari Ndorowati kula sampun mangkendel kemawon angger stijo menika kula kemawon sing menehi piwulang kalih angger stijo mekaten paman nggih pun nenten apa-apane kula sing tanggung jawab iki nek ngaten kula mengkantun manut paman Setyaki lah sing jeneng wong alangan ngeten iki nggih wah sing tuwa melu-melu kaji oh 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 kaya bapakmu arandri wing ngendel-ndel kowe ilmu kebal nyatane ming kentut semanggan kowe ayo kandhakno wong tuamu Ndorowati aku ora bakal wedi penda-penda teko ning negara Ndorowati senengane ming gawe rusuk senengane ming bebutek banyu bening kanan negara Ndorowati ayo nek wis kaya ngene carane wis kaya ngene dadine Setyaki ora tak palang-palang ya yo rawe-rawe rantas malang-malang putung kandhakno bapakmu semanggan wedhuse wis teko wedhuse keparat anggep kaya apa kene iki Setyaki negara Ndorowati marep jak-jakan polondasmu teko-teko ngisruh
Lho. Setyaki aja edan lho we. Edan yo men, edan karepku ora karepku. Lho. Ingsun iki ratu, aku ki ratu Gustimu. Ratu Gustimu rak wingi. Saniku kula pun metu. Metu? Nggih. Yo kek dilap. Ora senengane kaya ngono. Kowe ora basa ora ndodhok ora tata krama karo Nata Ndrawati. Yo ben. Kula pun medal saking Kasenopaten. Ora ana gunane ratu sing tak basani. Belani angkara murkane anake. Piye wae nadan kuwi anake ning tetep wae. Tetep wae apa? Kula ora trima. Lho ning kowe luput kowe bakal entuk paukuman saka pernatan negara Ndrawati. Luput kula napa? Kowe ngantemi anakku Setija. Kowe mulasara karo anakku Trajutresna. Sing kula tak takon. Sampeyan iso ngendika kaya ngeten kuwi ngerti nek kula ngantemi angger Setija napa enten saksine. Le ngantemi jam pira? Wayah apa? Dinane apa? Enten saksine napa mboten? Menengo. Praguta ora tekan gini-gini. Kula ngantemi ming dhewe mboten enten saksine. Ayo. Enten saksine mboten? Luk lak. Ora gagap-gagap. Senengane ming arep golek perkara karo anake dhewe kaya ngono. Semangkean. Wilah keparat. Wilah. Setija. Ayo nggir, tangi nggir. Ayo tak kanthi sono ning Kayangan Suralaya. Tanggir Setija anakku. Sinayeng manggelung mintonaken mangrok mining cakrawala Kanjeng Rama Prabu kula nyuwun pangayoman. Kula nyuwun pangayoman Kanjeng Rama. Wila Setija kowe iki wis dewasa mongko kowe iki sejere Nalendra. Ming mungsuh Senopati ning negara Ndrawati wae lah kok kowe dadi kalah. Wis ora sah nangis kaya bocah cilik. Ayo tak kanthi sowan ana ngersane Wang Pikulun Manikmaya tak jaluke langsung wujuding Wahyu Senopati Setija. Sayo sing rukun Katadraya Paman Setyaki nggih. Pun saged tinggi pun Paman. Ning niki tesih didondomi niki. Dereng rampit sambut samriko nek daraturipun ingkang Paman Garbaruji. Panjenengan kula aturi kundur wangsul wonten negari Ngamarta. Lajeng mangke menawi para Pandhawa nanjaken wonten pundi wa Prabu Ndrawati sampun ingkang bakon paduka matur ing kados mekaten kemawon. Mangke para Pandhawa sampun tanggap. Nyuwun pamit Paman ngatos-atos sampun kados lare alih angger terus. Astuna sidam sikaring bawana langgeng Kresna wayah ulun nata Ndrawati sawise asat kang dadi napas asa kang dadi riwe padha kanthi raharja saprapta kita nata Ndrawati Kresna wayah ulun
nunamit pasang Kalimantabe tinebehna ing ladoni dumamahing tawang towang linepatna ing tolak manu tinebehna ing siku dendanyo pukulun sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah punata Ndarawati kula nyuwun pangapunten wondene wekdal dinten sakmenika kula wonten sowan ngabiyantara minggah wonten ing Bale Marti Kundra sowan wonten ngarsa paduka Wangadewi kula Manikmaya pukulun wilujeng pisowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem pangabekti kula kunjuk sandhapepada paduka Wangadewi kula Manikmaya pukulun ya nata Ndarawati ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana Kresna nggih sampun kepareng kawula pundhat karya jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun kala dalah Kresna padha raja sakrata kita nata Ndarawati Iwang Pikulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana nggih sampun boten kirang prayogi sampun kawula pundhat karya jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun setija padha kanthi raharja saprapta kita setija Bama Narakasura wayah ulun nunamit pasang Kalimantabe tinebening siku dedanyo pukulun ingkang wayah pun Bama Narakasura kula pareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sandhapepada paduka Wangadewi kula Manikmaya anggen kula sowan ngabiyantara wonten ing Kayuwangan Suralaya pukulun ya setija ulun tampa mboya lewat pangestu ulun namanana sampun kawula pundhak karo jimat paripe dayana ing kasantosan pukulun setija padha raja sakrata kita nggih sampun boten kirang prayogi lan wilujeng praptanipun ingkang abdi pun Narakasura pukulun Narada ya Kresna wonten maring adhawuh pukulun gawe kaget manah ulun wondene jeneng kita sowan ngabiyantara ana ing Kayuwangan Suralaya ana wigati apa Kresna langkung rimin sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah punata Ndarawati kula nyuwun pangapunten ingkang sepisan sowan kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhapepada paduka Wangadewi kula Manikmaya wonten ingkang kalih kula ngaturaken tebasiti sekul binunteling ron kula papuren tampa bilih wonten lepat atur kawula anggen kula badhe munjuk atur wonten ngarsa paduka Iwang Pikulun Manikmaya ya Kresna ulun malingi palilah marata diage matur lan panjenengan ingsun ya panjenengan ulun Kresna pukulun blaka sukta cekaos kemawon gegayutan kalian menapa ingkang den sedya lan menapa ingkang dipun jangka dening anak kula nggih wayah paduka ing Traju Trisna inggih ingkang sowan wonten mriki menika anak kula pun setija Bama Narakasura ing sakmangke gandrung adreng anggenipun gadhah gegayuhan kepengin anggaya wujuding kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati iya Kresna iya nanging mugi dadosna ing kawuningan pukulun rikala dinten semanten Antaraja anak kula ing jangkar bumi sowan wonten Praja Negaring Ndarawati ingkang baku wigatosipun ambayongi dhumateng praptanipun ingkang wayah punata Ndarawati badhe ambayongi sowan kula tumuju wonten Praja Negaring Amarta ingkang wigati boten sanes inggih menika amapak tumurunipun Wahyu Senopati ingkang badhe dipun tampi dening anak kula ing Pringgondani lho nuwun sewu pukulun sejatosipun Wahyu Senopati menika ingkang ing sakmangke badhe nampi menika sinten Kresna wonten maring adhawuh yektine bab kanugrahan siji pasti loro jodho telu tibaning wahyu mono wadining Gusti ya wadine sing gawe urip jeneng ulun boya bisa ngandharake ing sakmengku sapa ingkang bakal nampa wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Senopati nengkang baku sing ngaran kanugrahan mono bakale jenjem lan bakale jenak mapan ana ing jiwa raganing sawijining satriya yen to pokal gawene satriya muno tansah nengenake marang tumindak becik lan nyingkiri marang tumindak angkara budi candala Kresna. Lah kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu pulun. Tinimbang ing sakmangke paduka ketayalan badhe ugi bingung badhe maringaken wujuding kanugrahan kang winastan Wahyu Senopati menika dhateng sinten. Lah menapa mboten saenipun wujuding Wahyu Senopati menika ingkang sakmangke kula aturi maringaken kemawon dumateng anak kula pun setija. Pukulun Manikmaya. Kresna, yektine panjenengan ulun iki
mungkin Arya lantaran saka Gusti kang karya jagat yen to bab maringake mengko wis tinuding dening panguwasaning Gusti ing sak mengko wahyu bakal goleki kelawan sapa ingkang bakal dipanjingi utawa bakal tinenggan dening wujuding Wahyu Senopati. Mula kang saka kuwi sing gedhe pangapura jeneng kita. Paripaksa panjenengan ulun boya bisa maringake wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Senopati Nata Ndarawati. Nuwun sewu ulun nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten saderengipun. Menapa mboten naminipun paduka menika ing sakmangke badhe wirang bebarang. Wirang membarang tegese Deston Timen Bu kula nuwun sewu. Kula badhe miterang. Kula menika nuwun sewu, kula menika titisipun sinten? Ya jeneng kita kuwi titising Atmaja Ulun Bathara Wisnu. Lah, ateges kula menika taksih putra paduka piyambak. Ya yektine pancen mangkono. Merga Atmaja Ulun ya Bathara Wisnu manjing manitis marang jiwa raga kita. Lah menawi mekaten sami kemawon menawi kula menika den anggep putra paduka piyambak, setija anak kula menika tesih wayah paduka piyambak. Setija menika tesih sambung darah, sambung getih kalian paduka piyambak ing atasipun kula piyambak menika ugi turas getih saking paduke Wang Pikulun Manikmaya. Lah nuwun sewu, ana wong putune arep nggayuh wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Senopati. Ing atase putune dhewe kok ora diparingi malah arep maringi wong kono-kono. Deston Timen Pikulun paduka menika. Ilahi Mas Trama Sidam Skaring Bawuna Langgeng. Ya Kresna kaget manah ulun bareng nampa atur kita kang kaya mangkono Deston Timen ing atase ulun iki minangka jejere wong tuwa. Teka karo wayah ulun dhewe ya Gusti Jaka ulun mboya paring pangestu mboya nayugyani. Ya Kresna. Seksenana wektu dina iki wujuding kanugrahan Wahyu Senopati bakal ulun paringake kelawan wayah ulun setija ing Raju Tresna. Ah mengke riyen Adik. Ah mengke riyen Adik, mengke riyen. Nuwun sewu lho. Ing samangke menawi paduka menika mboten gelar, mboten gulung dumateng menapa ingkang sampun paduka penggalih. Ing samangke malah namung kuciwa getun tembe wingkingipun Adi Guru kula aturi emut Purwadasena, kula aturi emut Purwadasena. Pancen leres Kresna menika titisipun Sang Hyang Bathara Wisnu nanging kula nuwun sewu, napa sing jeneng wong arep nggayuh Wahyu menika kok meksa njaluk meksa menika napa member? Nggih pancen estu leres Kresna utawi Bathara Wisnu menika tasih putra paduka piyambak ning sing jeneng Wahyu menika gelem ora gelem ya bakal goleki dhewe. Sapa sing bakal nampa wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Senopati? Mula saking mriku menawi ndaraturipun ingkang ngrokeng sithik mangudal-udal kula aturi murungaken kemawon anggenipun badhe marangaken dhumateng pun setija. Kakang Narada. Kula nuwun sewu. Sing andika sampun kantos cawe-cawe bab perkawis menika. Awit ingkang dados nalindraning para Jawata wonten ing kaciwangan menika panjenengan ulun. Sing andika menika mboten gadhahi wewenang sarta mboten dipun keparengaken cawe-cawe dumateng perkawis kula warga perkawis kadewatan. Ing sakmangke paduka kula aturi kendel kemawon Kakang Narada. Ah nuwun sewu Adi Guru, kula menika namung ngemutaken lho. Kula menika namung ngemutaken dumateng paduka sampun ngantos keseluruh wonten dalan ingkang boten leres. Kakang Narada kula aturi kendel kemawon. Menawi jengandika boten kersa sak biyantu dumateng ingkang rajipun Manikmaya nggih sampun kendel kemawon. Lah ning ngaten kula tak kondur teng sithik mangudal-udal kemawon. Kresna boya usah kita gatekke kang dadi ature Kakang Narada. Nggih Bukulun. Ingkang baku wektu dina iki panjenengan ulun nayugyane apa kang dadi sedyan Atmaja kita. Waduh. Ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan wondene paduka kersa sak biyantu dumateng wayah paduka piyambak. Ya Kresna.
Wektu dina sak mengko ulun bakal matedhake wujuding Wahyu Senopati nanging ulun jaluk wanti-wanti ulun Setijaya kudu ketok nggone nyambut gawe ketok nggone prihatin laku Brata nggone bakal nggayuh wujuding Sik Wahyu Senopati kepareng paduka Setija wonten dawuh ulun wektu dina iki kita ulun dawuh sawana ana ing Prajanegara Ngamarta jaluken wujuding Wahyu Senopati kelawan si Gatotkaca lan jaluken matura supayane para Pandhawa luwih dhisik ngalah babagan kanugrahan iki wis taken dawuh mangkat dina iki nyuwun pamit madal wasilan pukulun Kresna wonten mangandika ngadhawuh ulun babar pisan Setija mono isih mudha tumaruna ing kemareng paduka gandeng Pandhawa kuwi nadyanta cacahe mung 5 nanging duweni kadegdayan sing linuwih ayo ulun kanthi ngawat-awati Setija saka Dirgantara mbok menawa mengko ana ketemper yudane Setija monggo kula dherekaken pukulun Werkudara barep kakangku apa? Wis sawetara wektu nggone pun kakang utusan kelawan Antareja. Kinen sowan ana ngarsane Kaka Prabu Sri Bathara Kresna kang wigati ya kuwi mboyongi kelawan tindake Kaka Prabu nggone bakal rawuh ana ing kedhaton negara ing Ngamarta. Ya. Wektu dina iki wis katon munculing timbuling Antareja ingkang bali sowan saka negara Ndarawati. Yo barep kakangku. Kagetanguran suwane Antareja anakku. Kabul kawusanane kepiye? Nggone boyongi kelawan jlitheng kakangku Ndarawati. Iya Werkudara lungguh sing prayoga kaya wis ora kurang kepenak. Antareja anakku lanang cah bagus. Antareja kepiye kabul kawusananmu nggonmu sowan ana ngersane Kaka Prabu Ndarawati mboyongi kelawan rawe Kaka Prabu Kresna. Antareja sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra Tadah Wadanawa Prabu ing sakmangke kula sampun sowan wonten ngersanipun Wa Prabu Ndarawati Wa Prabu Sri Bathara Kresna nanging wonten mriku sampun lenggah Kakang Setija nggih Kakang Narakasura ing Praju Tresna jebul tinemunipun kok utawi Wa Prabu Ndarawati mboten krumaja anggen kadang kula Yayi Gatotkaca anggenipun kepengin gayuh wujuding Wahyu Senopati nanging ing sakmangke kula kinten Wa Prabu Ndarawati badhe nglencati dumateng kewajibanipun anggenipun mengku utawi ngemong dados pujangganipun para Pandhawa malah ing sakmangke kula ingkang putra ing jangkar bumi dipun unduraken dening Kakang Setija Bama Narakasura wusana ing sakmangke ngantos kula dipun aturi wangsul dening Paman Setyaki Garbaruci awit cetha mboten kaleksanan anggen kula mboyongi dhumateng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna rawuh wonten Prajanegari Ngamarta Wa Prabu sorote pantam sumula hamadangi jroning masarean ngenani wadana ramu kalingan ngangrangan sang tiah manahengkong sumenggem guling
sang kakung mangrupa babu eman-eman dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana kasaru pelajaripun Nalendra ing Traju Tresna nenggih Sang Prabu Stija Bumunara Kasura ndadosaken kaget saking para Pandhawa Kancana Daya pinggir kanca Goncang kancing langit kelap-kelap katon kuncing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang bawe gandrung sabaran katulo kermoyak mayek saking jas balewu anakku lanang Stija ing Traju Tresna sak sowan muning praja negara Ngamarta padha raharja sak praptamu nggih anakku cah bagus nggih tansah pinayung kawidadane ring Sambikala Paman Prabu kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Stija ndak tampa pangestuku Tampanana Stija slamet kamu Paman Jodipati wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi Paman ana wigati apa Stija sowan ana ing Praja Negara Ngamarta Paman Prabu kula nyuwun pangapunten gegayutan kalian menapa ingkang kula angkah pengangkah kula ing sak mangke kula kepengin ngukup kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati kamangka kula mireng kabar pawarta ingkang sampun sumebar warata pawarta binandunging Karna bilih sak mangke keduga badhe nampi wujuding Wahyu Senopati mboten sarjawi amung kadang kuling pringgondaripun Yayi utawi Dimas Gatotkaca gandeng Dimas Gatotkaca kadang kuling pringgondari menika sampun wungsal wangsul marambah kaping-kaping nggayuh kanugrahaning dewa mila lilanana ing sak mangke wekdal sepisan menika kemawon ingkang putra ing Traju Tresna ingkang badhe anggayuh wujuding Wahyu Senopati menika Paman Prabu gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang bawe gandrung Werkudara apa bareng kaganggu kepiye dipun Kakang ora bisa mutusi bab perkara iki wah Stija wonten dawuh Paman kowe karo Gatotkaca kuwi padha-padha lanang iki kowe Nalendra Gatotkaca satriya wah nek cara aku isin gawe njaluk wahyu mergo durung mesti Gatotkaca bakal kelakon nggayuh wujuding Wahyu Senopati nek cara aku gandeng padha lanange padha sektine tugelen sirahe anakku pringgondari kukupen Wahyu Senopati kula aturi medal Jawi Yayi Gatotkaca Werkudara nek gawe cara kok mesti kaya ngono lho Di wis ben padha gerange padha lanange ditodhi sapa sing bakal mati
Antarane Gatotkaca Pastica wis ngono wae rasaku kan. Gunem sing tanpa gurung barep kakangku bakure manut karo ature kadang jadi pati. Ya wis dipun kakang mung kari manut di. Dumawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit Gong Maguru Gongso Gong Maguru Gongso tata kadya butula panes maning jajalanan sekertaning baune Iblis lanat Gatotkaca wonten panganduka dawuh Kakang Prabu Setijo ayo saiki nek pancen kowe duweni niat arep nggayuh arep ngukup wujuding Wahyu Senopati ngadeka aja lingguh kaya bayi wingi sore Gatotkaca kula putraning sun sireku wis manci pisah lan jenenge wah ya kulene ngarti becik sira ning braja Kakang Setijo nyuwun pangapunten pae paksa kula kedawantun kaliyan panjenengan rasa dadak kowe basa cetha jroning atimu kowe ora seneng yen to aku arep njaluk kanugrahan sing wis arep tampa ayo Raden ana ning kene ditentokke Gatotkaca Pastica sing tekaning mati dening aku
kejayan. Mati. Mati aku lho. Kok isih urip? Urip dasmu. Jare mati aku Petro. Edan. Lah kok jebul Kakang Stijo Bumantara Kasura. Nyokot talinganku nganti panas aku ora duwe daya. Sampean enggak ingat ya? Nek Sinuwun Stijo niku mbahne niku ya dewane ula. Apa ya? Pripun Sang Hyang Nagaraja transport. Sang Hyang Nagaraja ing Kahyangan Eka Pertala niku mbahne Sinuwun Stijo. Apa ya? Diomongi kok ngeyel lho. Banjur aku kudu piye? Sik, Gong. Rene le. Piye to? Butuhke aku apa? Butuhke. Piye nek masalah apa? Enek gawean. Sedina pira? Iki gawean kewajiban kok sedina pira? Ndara Gatotkaca dicokot Sinuwun Stijo ora eling. Mbok dielingke, ora eling iki maksude iki ora sadar lho kok. Cakok goblok. Ayo kowe urusanmu kok ya, Tru. Aku ora dong apa-apa kaya ning kene. Ndek usulan apa le? Kotangan tak kesuma. Pusakane Ndara Gatotkaca ki rak ndek kotangan tak kesuma to? Heeh, duwe. Yo rasa nggon kotange rasah mbok sorokke. Biasane senenganmu nggon kuwi kok ora. Kotangan tak kesuma Ndara. Ora mpan. Caping gunung ora mpan. Caping Basunanda ya nyok. Naik-naik ke puncak gunung. Ora usah ndagel wicane, ndagel ku ora lusu. Entak jejeli kaos kaki cangkemmu. Ya ora ngono, Truk. Ngene-ngene kowe ya nek reti sing laut seneng lambemu. Padake. Kudu aku gareng kok gareng. Ora tau adus. Motor lampune modar. Ora kajen babar bulan. Sik Ndara, piye kowe, Truk? Sampeyan niku rak kagungan ajian? Ya. Sing nek sampeyan watek, sampeyan mandeng musuhe sampeyan awake gobong. Aji Suryakanta. Aji Suryakanta. Gak aku nek saru-saru gak lho Truk aku. Aji Suryakanta. Tak kira tambahi malah serake ra. Aji Suryakanta ki dienggo nek mertamu. Sowan kula wonten mriki piyambakan tanpa kanta lan kanthi niku mang watek ben kobong awis tujuh. Yo.
wong aprang das padha sarsaran ketiwasan Bukulut ketiwasan piye Kresna mriku Gatotkaca sampun matek aji Surya Kanta raganipun anak kula pun Stija Kobong muladananipun kulun weladalah keparat Gatotkaca ya adalah wong mastu nama sidam garing bawana langgeng Gatotkaca aja sesongaran jeneng kita dumeh bisa ngalahke kelawan Stija nanging aja takon dosa kita nampani pusaka kadewatan aran gamparan pungkul kencana mboyat pecah topeng wajeng aja takon dosa Gatotkaca carita nalika semanten Sang Stija ingkang sampun kobong gosong raganipun sinambiya bengok anjelih kepati tanggaping gati Sang Hyang Manikmaya nyawataken wujuding gamparan pungkul kencana kener topeng wajane Sang Tetuka dadi pecah nyrengenge pasuryane mati ayo amok Suramrata Syamarata Petro iki piye Petro iki piye Petro kowe budheg mamian ta Tru jane Tru reka-reka anak krungu Gusti ya Gong men gayeng Gong Petro iki piye wut lho sinten niki? Aku. Lho. Karena nanggap jadilan metu ndasmu. Ha iki barongan ngene kok, barongan kepiye to, Kong? Sing tak takonane siki kaya kok ngane-ane iki. Anane piye? Ha iki lho nyerengenge. Nyerengenge apa? Bagus wae ngono kok. Reka-rekane ya, Gong. Kowe ngerti pementasan ora kowe? Ora. Wib dibrangus dianggori APD gua ngalen ora sia-sia ta Tru lho sinten iki aku lho jenengan sinten bendaramu Gatotkaca Ndara Gatotkaca ngeten iki iya betul oh aku dadi nyrengenge kados ngoten niku. Aku dhewe ora weruh ana daya sing ngenani pasuryanku. Topeng wajaku pecah, aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Alah wis. Kok nek Ndara pergi werti piye ya, Gong? Ayo wis terbukalah tabir asline. Biasane bagus lah, mulai-mulai kok nyerengenge. Untune lincip. Angko nek areng ngomong piye? Areng apa? Areng apa? Nek areng ngemut.
Padake ora piye iki kudu diatasi. Ayo aku radang. Petro, pripun Ndara? Kakene Semar kon rene. Mer! Mereka den prayetna semurire ke Bali oh nggih semari telake bosok ora ngono ki tok Kang wis menengo ning kono pripun lah kok dadi kaya ngene ceritane ana daya sing ngenani raiku Jiwa Semar bukasan topeng wajaku pecah kaya ngene iki piye lah nika menungso nggo sowanmu kulon padha wenang Ndara Petruk diaman ki. Dewaya nuntuna wong aprang das padha sarsaran Mas Nomo Sidam Sikaring Bawana Ismaya kita ulun dangu mboya krungu Semar kula to iya aket wau Esmadi lali jeneng kula dhewe pukulun bekti kula konjuk pukulun ya ulun tampa kena ngapa dadi bendara kita tutupi nganggo bokong bendara kula niki isin masuryane dados nyrengengeh kados ngaten mula kula slempitke teng bokong ora cawik kuwi. Ampune breng-brengan. Iya. Ismaya, wonten dawuh. Yektine ulun wis peksa kelawan apa kang disandang dening Gatotkaca. Nggih. Kodrating Gusti pesthi ning jagat mono sing becik bakale menang kelawan sing ala kosok balene sing ala mboya bakal bisa menang yen to mungsuh kelawan barang kang becik barengipun marata diake Gatotkaca wonten dawuh ulun kanthi ulun paringi wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Senopati lan jeneng kita uga urun paringi wujuding topeng waja ingkang anyar aran topeng waja gambaran perunggu sendikan derek
raine pripun ndara kula niki mergo ndara kula niki nek mangke-mangke ajeng ngono-ngono kalih garwane pripun malah mboten prayoga dadosanipun mengke malahane nek jenengan saged paring pitulungan kalih Ndara Gatotkaca langkung sae. Mergo saniki tiket pesawat niku larange mboten jaman-jaman. Niku. Lah nek mboten menggok nyewa. Mengke saya adoh, saya adoh. Saya adoh. Saya adoh. Ngaten niku. Mang paringke Bu Kulun. Ngantos sinuwun setija ngunjuk kawa-kawa mengke saya mbebayani air nuwun sewu Gatotkaca niku sampun ngomong ngunjuk toya bensin mengke saya ngegirisi ngaten niku Gatotkaca wonten dawuh Gugan Semar niku sing ngoceh niku sinten Mban Ulun wonten pundi ana mburi kono pancen dawuh kowe sing ngomongan nggih kowe Mban nggih kuwi dewa. Dewa ning kula nggih dewa elek-elekan. Kuwi drijimu ya kene. Niki riyen tugel terus getihe mandhek teng mriki dadi driji kula mbedhegol ngeten niki. Gaweanmu ngopo? Kula tukang sintel ndara. Meneng. Nggih. Dewa, nggo napa kowe? Dewaning sapi teng. Pun kula ken meneng. Iya. Marata diake Gatotkaca pidhangetna. Panjenengan ulun bakal maringake wujuding kanugrahan kengaran Wahyu Senopati Gatotkaca. Jeneng kita bakal antuk kadigdayan linuwih marata diake budhal undurna setija sirnakna angkara murka nyuwun pamit. Isih urip kowe Gatotkaca ana dewa welas. Ayo nek ngene ditentokke Gatotkaca apa setija sing tekaning pati. Gulung jagatmu.
sareka den mrayetna semurire ngobale Semari nek suluk nganggo glegek barang kayak sawangan kae endi to Pak Sinuwun Kresna mabur ha iya kaya arep nulungi karo anake lho kaya ra adimu to Pak adiku sapa Juang kae manik moyo kok Juang Lah Bathara Guru ki nek mabur ki angine banter to. Ha iya, cangkeme kewer-kewer. Matur ndaramu. Ndara sinten? Ndara Werkudara. Kon mabur kon nyekel Sinuwun Kresna. Ndara Werkudara ora iso mabur kok. Ya Ndara Sedewa wayange ra ana. Terus iki sapa sing iso nyekel Sinuwun Kresna kae sapa? Wis engko aku njaluk dayane. Daya apa? Pengasihan. Dipen iso mabur to, Pak. Kowe tak sebul bun-bunanmu. Iso mabur kowe saiki. Iki ora nyebul iki ngidoni iki. Kowe nek riyake barang wernane ijo riyake. Jijik ira. Manek kaya tak cekele ben ora nulungi kowe to. Nggih, Pak. Gase nggo pancikan. Iso dhuwur iki. Superman. Cawate ning jaba. Ayo ana nanti. Ganjeng langit kelap-kelap katon terkenjang alis risang mawe gandrung ayo Harnandi kakang semaya ngopo kowe arep ngopo badhe nulungi dumateng Setijo ora iso nak kecek kowe ampun kakang ampun nangis kok Lulusan. Ayo. Mau kemana kau? Ayo. Mau kemana? Ayo turun. Ayo medun. Nah, ayo. Landing. Awas gejlok. Wah, ora tenan to. Diawas-awas ora ngati-ati. Ora. Lulusan. Petro aku dadi iso mapur iso wae padake Superman kok le ora. Lho. Ayo. Arep ngopo sampean? Arep ngopo sampean? Aku arep nulungi anakku Setijo. Setijo. Ayo melu pahlawan Superman. Ayo. Lak go ning duh, nendi ya Mas Semirmo ya? Tak gawa ning Mbabaresari ayo. Lho ora edan lho, Pak. Manutku lho mawon Sinuwun. Ora ya numpak keker dah. Penak ora.
ayo. Edan Petruk nggawa sirine barang men kaya pesawat asli kok are kamu arep kaya pesawat malah kaya kinjeng ayo kono edung ngakoni keluputane dhewe-dhewe Kakang Semar menika wonten menapa Kakang ora sandadak takone ning apa iki Sang Hyang Asih Prana pukulun kula nyuwun pangapunten pukulun kula sampun ndodheng kalepatan kula pukulun iya Manik Maya yektine jeneng kita wis bola bali bakal gawe cintrakane para Pandhawa mula kang wektu dina iki ulun kanthi menyang Kayewangan Suralaya bakal ulun parengi pengadilan ya paukuman sing sak murmat kelan apa kang wis kita lakoni. Pukulun nyuwun mangapunten pukulun. Kula nyuwun mangapunten pukulun, kula nyuwun mangapunten. Sepinten agengipun kalepatan kula nyuwun mangapunten pukulun. Ya Kresna. Gandeng kita wis mbelani marang pakarti angkara murkane. Atmaja kita ya kuwi Sestija Bumanara Kasura. Besok bakal ana lelakon jeneng kita bakal ngadili dhewe kelan anak kita ya Sestija Bumanara Kasura Kresna. Kula nyuwun pangapunten pukulun. Kula mboten badhe ngambali patrap tumindak kula ingkang kados mekaten. Nek wis tobat tenan tobatan nasuha. Wedha bali ngayahi wasipane dhewe-dhewe. Ampun dipun pisah wis Gatotkaca wis Gatotkaca wis Gatotkaca ampun dipun pisah Rama Prabu ampun dipisah setija wis lelakon sing wis ya wis ampun dipun pisah kajengipun kula mejahi dhumateng Gatotkaca ampun dipun pisah Rama Prabu ya Gatotkaca wis sing sabar sing sareh Rama Prabu ampun dipisah setija wis Rama Prabu ampun dipisah wis ampun dipisah wis ampun dipisah wis le kleru ngrangkul kaya ora ampun dipisah sareh setija sareh ampun dipisah lho dok nek dikandani apa ora iki dok nek dikandani apa ora iki wis ayo isih mbok arep terus-teruske isih arep mbok terus-teruske nggonmu kanca bakah setija wonten dawuh iki kadangmu dhewe gelem ora gelem kowe kudu nampa lakone bela dalah nyuwun papunten
Toto Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Angger Prabu kados pundi ketiwasan paman keparat Gatotkaca siyos ngukup wujuding Wahyu Senapati perkawis kula burungaken dumateng Paduka kados pundi anggenipun badhe ngawonaken dumateng kadang kula Gatotkaca kula boten trimaken wohe mangsu minggir. Oh. Woi. Keparat. Ayo aja gerangane sing maju nanging anakmu kon maju tekan kene. Gatotkaca kon ngetokke kadigdayane. Ora sah bungsu anakku, bungsu bapakne. Lah dalah keparat wis wani ngukup kanugrahane ratu Gustiku Sinuwun Prabu Stija. Merga kuwi wewenange anakku Gatotkaca kuwi dudu urusane Stija, nanging kae ratu Gustiku, nanging kae yo anakku. Ah! Woi! Ah! Oh! Marsa madangi jagat tuk mungo-mungo paning sapucaing wukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung